Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan kalian Bu Atik. Engkang mulang basa uh, Jawa kelas 10. Nggih, sakmenika eh ayo sinau basa Jawa, nggih. Bab 3. Nggih, menika kala wingi sampun pepanggihan kali Bu Jayanti. Saniki Bahas ngenani karakteristik utawi titikane basa lisan ing teks drama. Lah titikane menika wonten kalawingi wonten basa ngoko lugu, basa ngoko alus, basa krama lugu lan basa krama alus. Ya ingkang dipelajari kaping pisanan inggih menika basa ngoko lugu. Nggih, basa ngoko lugu. Tembunge tembungane ngoko kabeh berarti ngoko kabeh nggih tanpa kecampuran krama. Banjur nomor kali, ater-ater lan panambang ora dikramaake. Berarti wonten ater-ater-ater-ater iki dak kok di menika panambang iki akhiran e ya, ake kuwi akhiran ora usah dikramaake, tetep ya, tetep ngoko. Banjur kanggone, kanggo sopo, to ngoko lugu kuwi? Kanggo yen omongan karo sapa to? karo sapa karo sopo, ya iki bisa dipelajari in ke nomor setunggal guneme ya onge wong sapada padha utawa sapantaran, pantaran karo kancane ya singsa umuran kanca sekolah kanco dolanan tuladane neng kene ukuraneal aku siksok melu bal balan ya kan ngoko kabeh ya boten-wonten sing krama nomor kali guneme wong tua marang anake ya wong tua ya berarti udah Tiang sepui sampean, yang dalem ya, bapak ibu yang dalem karo sampean. yaiku itu menggunakan bosong ngoko, tidak masalah. Ya, setelah ini, nak yang melaku sing hati-hati, ya, kuing ngoko kabeh. iki bosong ngoko lugu ini paling, ya, paling gampang, amarga main seperti ini, ya, menggunakan ngoko lugu. Banjur guneme guru marang siswa ya aku karo sampean bebas ya ning tuladane cah yen sinau aja mung nalika arep ulangan nah aku yang ngomong karo sampean basa ngoko salah, tapi sampean yang mangsuli mboten angsal ngagem basa ya banjur nomor sekawan guneme wong tua marang wong enom ya usiane sing luweh sepuh karo gunemen karo wong sing luweh enom ya itu dani. dek kapan dolan menyang ban mane? ya dani. misale eh masih sampean karo sampean ya kui nganggung nguku orang masalah ya amarga masih luwe sepo umure luwe tuwo. ya nomor gangsal guneme bendoro ya juragan marang abdi rewang ya misale yang dalam sampean duwe rewang ya kui yen bapak ibu e eh, sampean ngendikan karo rewange sampean ngga apa basa ngoko lugu ya tuladane mbok menyang pasar saiki tukuno sayur bayam lan tempe ya berarti ngutus karo marang boke nggunakake basa ngoko lugu ya banjur nomor 6 guneme panggede marang andahan ya iki panggede iki dhuhuran atasan marang bawahane ya bose marang karyawane ya tuladane yen makarya sing sregep mengko dakweni bonus ya kan ngoko kabeh ya amarga pangkate luweh dhuwur dadine marang andhane ora usah nganggo basa krama nggunakake ngoko lugu. Nomor pitu guneme wong ngandika grenengan dhewe. Ana to sampeyan eh ngomong sajroning ati ya, istilah e batin ya. Tuladane piye to bolak-balik kok mesti aku sing diseneni. Ha iku grundel ning ati. Ya ora diomongno lha kuwi biasane gawe ngoko lugu. Nggih, ngoko lugu sampun gamblang ya, pencetho, banjur ngoko alus ya iki ciri-ciri ya, titik ane tembunge ngoko nanging kecampur tembung kromo inggil ya, kecampur tembung kromo inggil diiling-iling, Nomor loro kang dikramakake inggil yaiku tembung kang ngandhakake perangan nyawa, perangan nyawa iki ya koyok meripat ya, irung, lambe lakui, yen ana basa krama inggil e jelas ana ya kuwi dikramakake sandangan sarta kriyane wong kang diajak guneman utawa wong kang digendhem ya iki miturut sapa sing sampeyan omongno misalnya sing sampeyan omongno iku luweh sapa utawa jabatane luweh dhuwur ya kuwi biasane gawe ngoko alus ya kriyane kata kerja ya banjur Nomor telu, ater-ater lan panambangi ngoko, utawa ora dikerama ya, misalnya wonten ater-ater, atau wonten panambang, iku tetep, ya, ora usah dikerama ake. Nomor papat, tembung aku, ajek, tetep dadi aku, ya, misalnya, aku dolan, ya, tetep aku, ya, utawa kelambiku, tetep kelambiku, bukuku, tetep bukuku, ya, ora usah diganti kulau, utawa sak panunggalani, ya. Panjeneng nomor 5 tembung kowe owah dadi panjenengan amarga kowe kuwi wong liya ya dati ini diajeni owah dadi panjenengan utawa seliran monggo biasane nggunakake panjenengan Kanggone kanggo sapa to nah, guneman marang sapa to ya iki dibahas ning kene nomor setunggal guneme wong tuwa marang wong enom kang duwe kalungguhan dhuwur berarti wong enom kuwi duwe jabatan dhuwur ya dadi wong penting Neng kene wong tuwa kuwi ngajeni marang wong enom, ya to ladane tindake nitih bis apa kendaraan dewe Nak. Lah kuwi ya tindake. Ya iki apa tindak? Berarti ngkokone apa? Budal, ya. Berarti dadi tindak nitih numpak dadi nitih. Bis apa ngasto? Lah ngasto ki dadi ngasto. Lah iki kecampuran ngoko lan kecampuran kromo Inggil ya namamor loro guneme bojo wadon marang bojo lanangange ya amarga wong wedok kuwi luwih kudu ngajeni bojone ya asli padha-podo ngajeni naning wong wadon kuwi kedah amarga wong lanang kuwi pemimpin ya kede ngajeni marang bojone lanang tulane Mas panjenengan mengko kondur jampira lagi sing gawe kromo Inggil panjenengan kalian kon ya liane tetep gawe ngoko. Nomor telu guneme sapa padha umure utawa pegaweane kang padha dene ngajeni tuladane kaya batik marang kancane ing sekolahan ya. Padha-padha pegaweane, padha-padha umure, Karbatik Kali Jayanti, Bu Jayanti nanging apa? Padha dene ngajeni angsal kemawon ya. Gumantung piyambake Dewe, ngoko lugu eh ngoko alus. Ngapunten nggih. Ngoko alus tuladane wingi sida dahar ing endi? Ing restoran apa warung pojok? Lah kuwi kan ngoko kecampur Kromo inggil. Dahar krama inggil. Nggih, liyane tetep ngoko. Banjur nomor sekawan, yen lagi ngrembug wong liya sing diajeni banget, ya teladane aku karo Bu Jayanti kok pas rawungan ya ngomong-ngoman. Lah kuwi sing di rembak simbah, ya simbah kan berarti tiang sepuh ya kutu di ajeni, lagi simbahku durung turung saiki jalaran isih tindak pasar, ya. Tadinya kundur, ya, tindak di keramakno inggil. Pun, ya, ceto, salah jengi pun, kromo lugu, lagi kromo lugu madio, ya, tembungi, ciri cirine ini, ane, nomor tunggal tembung tembungnya kromo ya kromo sampeyan yang pepak biasanya kan wonten ngoko kromo kalian kromo inggi lagi guna ake ing sing kromo tengah tengah ya banjur meloro ater-ater lan panambang di kerama ake ater-ater. dak kok di panambang akhiran ya banjur nama telu tembungku owah dadi kulo yang ono aku dadi kulo ku dadi kula buku ku buku kula mejoku meja kuwi di kerama Ake, Datus Kulo. Nomor sekawan tembung kowe, owah dadi sampeyan. Ya. Kowe sampeyan panjenengan lagi, gak sing sampeyan. Kangguni marang sopo to, ya nomor tunggal guneme wong marang tepungan kenalan anyar, ya kenalan anyar misalnya sampian kepanggil karo tiang enggal, ya nembe kenalan lah kui amer gong kenal kui mau, ya kita ake kromo lugu mas monggo tumut kalkuloh enggal bidal kok, ya Banyak nomor kalih gunume kanca marang kanca sing durung raket utawa kulino ya misalnya batin de kanca nanging ora saben dinten kepangggi ya sik padong ngajeni ya burung raket urung raket banget urung deket ya istilah urung akrab yatullane Pak surkula mangke badhe ningali bal balan sampeyan nopo tumut nah gunakake kromo lugu, nomor telu gun wong tua marang wonk enom sing durung raket wong tua marang wonk en sing durung raket utawa kulino ya misalnya sampewe tangga rong kulino sama pindahan ya saman usiane luwih sepuh marang tonggo luwih enam kan durung raket durung kulino lah bin pada-pedong ngajin ini itulahinak sampeyan sampun keah sak menika ya berarti sampeyan gunakae kromougu keah lugu, okeh Ingkang pungkasan, ngerembak bab keromo alus. Lagi, bosos yang paling dhuwur dewi, sing paling kangkung ngajeni banget, kuwi keromo alus, ya. Titik nomor setunggal, tembung-tembungi keromo kecampur keromo inggil. Berarti, wonten ingkang tembung keromo, kalian keromo inggil. Nomor kali, atar-atar, lantar nabang di ake, Ya, nomor teluh, tembung aku, atar-atar, atar, -atar ...lan panambangku owah dadi kulo ya Yana tembung-tebung kuwi ya diowahi, dirubah dadi kulo nomor papat tembung kuit lan panambangmu ya misalnya bukumu yaiku mau sekolahmu ya Wi kowe, ya Yen are Arab di alus owah dadi panjenengan ya nomor 5 panambang e utawa ake dadi ipun utawa aken ya maka mangke wonten tuladane. Banjur nomor 6 kang dikramakake inggil perangan awak sandangan lan kriyane wong kang diajak guneman lan wong kang digunem padha karo mau ya, ngoko alus mau. Ya iki kang sopo sapa marang sopo, ya, nomor setunggal gunemi anak marang wong tuane lah, iku mau eh karo ngoko lugu iki wali aneh ya istilahnya Ya, mau wong tua marang anak ngagem ngoko lugu saiki anak marang wong tua ya gawe kromo alu sampeyan nih jawab ne ditakoni ya kali tiang sepo sama menjawab -e, kedah nggunakae kromo alus ojo melok melok nggak ngoko lgu ya tulane Pak jenengan mangke punapa menopo sios tindak kalian pakde ya berarti Ki KB panjenengan tindak le nah, kromo Inggil ya liyane gawe kromo yaki kromo kecampuran kromo Inggil kanggo apa to nggih krama ya kanggo ngajeni luweh ngajeni ya nama loro, guneme wong enom marang wong tua, lho sami ngapunten nggih okay. nomor 3 guneme wong cilik marang wong gedhe ya wong cilik marang wong gedhe berarti iki wong istilahnya ngono yen awak dhewe ngrembak wong cilik berarti kan wong sing sederhana utawa wong sing Uh, wong cilik marang wong gedhe wong sing uripe biasa biasae karo wong sing sugih ya Tuladane ya mater nuwun Pak panjengan sampun piyantu kita seddoa ya Mamerga ing Indonesia iku wonten wong sing istilah miskin lan pas-pasan lan ana wong sugeh lagi wong cilik marang wong gedde ya Njaeni tumrap wong gedhe banjur nomor 4 guneme murid marang guru ya murid marang guru iku mau guru marang murid nggae ngoko saat sakniki murid marang guru nggae krama alus tuladane Bu panjenengan benjing tindak datang sekolah ya iki sampeyan emang suli gedhe nggunakake krama alus ya gunem nomor lima, guneme abdi marang bendoro la iku mau rewang marang juragane tuladane Bu sumangga darumiyen sedaya sampun sumawis ya rewange kedah mangsuli kagem krama alus ya nomor 6 guneme andahan ya marang pangarso atau duran. ya iki balikane mau ya duran marang andhane saiki andhan marang durane. ya tuladane Pak panjenengan kemawon ingkang paring dawuh pangandika ya panjenengan dawuh ya iki kromo inggil kabeh nganggo kromo. nggih menika uh, katerangan utawa naun dinten menika materi Nunun ingkang sampun mirsani gai. ampun kesupen tetep jagi protokol kesehatan gai. Matur sembah nuun pilih wonten kalepatan batik nyun Nagungi Samudro Bangami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh